Alhamdulillah. Hayo kecekel kowe. Sapa? Alah. Wah, wis ora iso dadi wayang kowe. Lah nek ngono iku. Wah, Sing salah sapa? lah sing salah sapa? Wong jenenge dagelan kok dadekno bambangan ya lho kek temon iki aku. Ning kan kudu penghayatan. Penghayatan ya penghayatan ning yo mikir. Mikir apa? Wong ketoprak ora mudeng belas wong dalange wangile polwose kok malah Kowe iku wah wis ora pengalaman. ketang-ketang iso ngene iki. Ketang-ketang ora apa-apa, penghayatane aktinge kuwi umpamane ngene ku mang karo bojomu. Heeh. Ya kudune diambung tenan kok gandang gage tak bacok ngono wae. Alah alah. Bodoh kowe kuwi. Wis aku semangat. Wah, opo jenenge wah sesuk ora usah dadi bambangan wis dadi dagelan wae kowe. Umpamane Ana apa? umpamane terus iku mang embakno bojoku. Ah, Nah, kan mongko sing jelas wong-wong kene do ngerti. Bermani bojone sapa? Bojone Mogol lah terus Lah, mosok aku kok wani-wani karo Mogol umpamane. nah Lho, logika to. Umpama wani pisan pindho wajar gak apa-apa. Ngono lho. lho Dadi kowe aja lara ati. kok pisan pindho Kala-kala. aku kok ora mbok jah. Wong kok senengane ning pancen wong iki lakon panyuwunan iso-iso ya muga-muga iso nyenengke dulur saka Budengan Tondokerto dalah pepunden ingkang anu nimbali awake dhewe dulur kulanang Kang Mastur. Meneh-meneh bengi iki wis dikarepno sediane Kang Mastur. Wis dileksanani nggone nyenengno putrane ngitanke utawa nyunatke Dek Ajis. Ditungakno wae mundungakno muga-muga enggal saras dadi putra ingkang waladun sholihun yad'ullah berbakti kepada kedua orang tua dan semoga berguna bagi nusa bangsa dan agama. Kok angel lah apa? Angger ana udun-udun iki sangel. Kok udun piye to? Wis salah ngomong. Putra sing waladun sholihun yad'ullah. Udun meneh pisan. Kok udun piye to? Lah wong Seleko ngidule ora ana langgar lho, kowe kok ana waladudun barang. Mulane sesuk do ngedekno langgar tengah sawah. Nah iya ngeras pantes nggo tunggu manuk ngono.
Wong kok ana sing kaya kowe. Ning aku bangga, aku seneng Mas Gendon. Seneng perkarane apa? Iso sowan ning nggone Tandhakerta meneh. Kali yang kedua pinanggih karo dulur pepunden ingkang wonten Tandhakerta. Alhamdulillah. Spesial ugi kanggo sesepuh pepunden sing mau wis melu ngramekno acara Taman Sari. Saka pandemen-pandemen Wahyu Manggala sami rawuh kabeh. Aku ya jek jumblek lagi iki, Gol. Main ning Budengan. Ditunggoni karo dulur-dulur. Lah iya. Niki biasane yamene wis do ngelilir, do ngetokno sapi. Lah iya. Lho ya iki kok jedo ndelok ketoprak kira-kira sapine ora ditokno perkara karipan iki, Gol. Matekno wong kowe. Anu sing nyekel song-song agung Kang anu Pak Magi aku matur suwun. Nggih matur suwun. Suwe ra tau ketemu Mas. Bodho wingi ya ora ketemu. Oh ya ape ngetokno sapi? Lho. Sapa iku kok ngetokno sapi? Oh ape bibis e, Gol. Aku ngomong-ngomong judi karo anu ape nguyah? Apa lah? Aja ngono cah. Loncene Ape lapo mau? nguyah. Aku kok ora kon ngeterno. Kowe ku seneng ngam kok. Kowe karo aku dadi bambangan. Dadi bambangan. Ketek meteng dadi opo iki? Wah, dadi apa? Sedor dadi opo? Lho aku malah ora blas arek, Gol. Sesore aku lah yo gak roh. Lho bocah iki ngundang muleh. Lho, mosok mulai. Matekno wong lho, mang mbok kae duit apa durung kok? Neng nek upamane ndekne kok dapukan kaya aku karo kowe terus tuk rupa kondi jajal. Nek iki yo wis jelas mau kahanan ngono, Gol. Lah iya wis ta. Wong-wong rupae kere-keran lho terus dan upamane kok ketemu awak dhewe lho dadi apa? Ya wajar nek ndek ora gelem kumpul karo kancane wajar. Upamane ndekne dadi angkling dharma walah. Lah angkling dharma ndelok sirahe betak kabeh ngono dadi angkling dharma iki lho. Dharma gandul. Gandul-gandul malah kaya apa kok malah. Lah iya. Ya. Ana wong luru rasa. Gol, apa? Iki gak sing turut-turut iku ning glonggong barang iku piye, Gol? Iki dapan apa lah iki lah? Iki sapa iki? Sapa re? Sapa iku? Lho iku mau pakanan apa lah, Gol? Masa onde-onde mlaku mau? Ya Allah Gusti. Ya iki Dabang bayi. Iki Upin ya iki. Orang ngono gayane lho. Adek nganggo ngono bareng. Aku ora ngarah pangkling. Aku ora samar. Aku ora wedi adek kowe macak ngono lah. Sik. Kenapa? Mas Kur untuk salam kok Mbak Jami. Kondi? Aku baru kok kono. Lah apa? Aku kan Upin. Iya. Lho ora ngono kok sira gundel lho, nggih awan ora ana rambute nek kene ana rambute iki lho. Carane aja. Carane lah apa? Tak lem. Hah? Mbok lem? Heeh. Wah. Iku lak buakmu ana. Oh, mate ra umum. Konceng iki kok. Konceng. Rambut mbok lem are. Lem apa iku? Lem kastol paling. Kastol untum kono. Glukal. Glukol apane wong bocah-bocah do kurang ajar. Lah nek ngono. Aku njaluk lem kastol dikei lem Alteco. Iki lem Alteco? Malah apik. Apik ora coplok. Lah iya ora coplok tegese kuat. Kuat. Tapi nek ning kain mosok apa nek ning sirah ngene iki mosok kuat. Kuate ra umum. Dajal ngomong. Aduh, bento-bento nek nglothok engko. Ndasku nglothok sak kulite malah petak. Dake dajalan. Aduh. Petak-petak dasem lho. Oh, mata lek. Nek pikir-pikir malah kaya kuwawung. Kuwawung. Tukang mangani klopo iki lho. Terae jaluk lakon yo aneh-aneh. Ngono ku mbok aku sing bari Kowe ngono. iki ngapa nek kesek-kesek iki lah apa? Oh, katoke wis sapa ya buatel gurem tok iki menawa. Lem tok kondi. Iku cementel kono. Ya. Katok cementel ning dhuwur tarangan pitik pas angkem ndak gurem bloko iki. Mosokno. Gurem wedok no. Lah nek kurang wedok niteni kowe. Ketara nyerange kene kok. Gurem nek lanang ora kene nyerange mesti gembira ndekne. Ya. Nganggo ora dikebut-kebutno sik kok. Wis tak kebutno aja kandel ae ya. Wong kok iso. Wis iya wis. Matur nuwun ae wis dapuk amu elek ya ditampa ikhlas. Ya ta. Nek aku dapuk aku ganteng ya tak lakonane ganteng. Terae kahanan donya isine loro.
Lah kok ngono? Ana sing ganteng, ana sing elek, ana sing apik, ana sing Ora apik. ora apik. Heeh. Ya ora masalah. Ora apa-apa no. Wong jenenge kahanan ning donya loro-loro. Rae nasib. Ayo ana rina, Ana bengi, lah iya ana padang, ana peteng, nah Ana sugih. ana melarat. aku sing sugih Aku melarat. kahanane donya. Kane donya dhewe-dhewe. Lah iya ana sing ana rina, Ana bengi, ana padang, ana peteng, ana sing sugih, melarat, ana sing waras. ana bento. Aku sing waras. Aku bento lah. Sakene. Wis melarat bento pisan wis cocok iki pokoke. Untuke kaya ora gelem ndelik. Untu kaya melok ketok iki lho. Banget tenan. Ngene mboke nggih ben kok mentolo ngemiki. Mas sama aku mik mbok. Lah apa? Lah mik sapa? Nyosori kirik ra iso. Aneh-aneh ae wis. Lakone ditutukno nganti sewengi utah. Heeh. Lakone jalukane bermono kembar. Tan mongko iki wis jam 3:15. Jam 3:15 iki Kowe karo aku lagi metu. lagi metu. Wayang sing urung metu ijeh separo. Walah jek sak kotak jek ana sing turu, jek kemulan berukut, Ana sing mangan. ana sing mangan, kemulan ngadahi gedang guablok gudi-gudine. Aduh. Aduh. Wong Ngene ku ya ora usah diomongno. lha kene Oh, sing ngadahi gedang mbok omongno. salahe gedang ame dipangan do dipangani. Diwadihi kabeh wis ora apa-apa. Aku wis alah itu ngiler kabeh. Iki Iki wancane wis pirang-pirang sasi lanturan. ijeh-ijeh sesasi, rong sasi. Ah iya. Wis. Ora apa-apa, sing penting bengi iki nyenengno karo panjenenganipun Bapak Mastur khususipun terspesial kanggo Dek Ajis. Ajis ngene iki ya urung karo anek wis jeh melek. Lah nek ngono, Turu juk sore mau. Lah kok ngerti? Alah wis. sesuk ben ndeleng kasete ben ndeleng rekamane. Wis duwe kaset, Ngono anane njaluki mergo duwe kaset. Kaset kondruju. ngono. Walah, kaset ning druju kene wae kira umum. Masakno. Aku ndelok raiku dhewe malah gwirap-gwirap. Jebule aku nek dadi ku ngene iku rupaku aku. Ganteng ya. Antenge ra umum nek kowe nek ngaca ning gone genuk malah Raine iso. rai pating pletot ra karuan parake. Wong banyu do dienggo ngaca. Heeh. Alis iso dhewe-dhewe ning. Ya wis gede-gede aku mang wis ndongakno karo Siapa? karo Mas Dek Ajis. Dek Ajis. Wis sing urung ndongakno. Yo Nek nak mau wedok-wedok wis disawer karo Disawer. balane grup kanca-kanca mau. iya. Nah, saiki engko aku tak nagih karo panjenengane pepundenku siji iki. Sinten? Nah, wis engko tak ngaturno kowe ndongakno karo sing sunat sik ae. Wis muga-muga sis aja kaya aku. Rupaku wis elek. Tak dongak-dongakno muga-muga Dek Aziz saiki wis jarene wong Islam kae ngandakno ngayahi kewajibane sunah Rasul sing maune urung ngerti apa-apa jarene kae Mbah Yai ngandakno nek kowe saiki wis dadi bocah sing akhil balik tegese ngerti endi sing salah endi sing bener ngerti endi sing kleru endi sing bener Kumpulan kanca sak kanca. ngerti sing salah ngerti sing bener endi sing kleru endi sing bener lho kok iki terus lah bulet terus menawa ketatap untu balik terus iki Tegese iki wis ngerti, Nah. wis ngadepi dewasa, ngerti pindah pilah, Ngerti sing kumpul salah. sak kumpul, kanca sak kanca, kuwi nek iso duwe kanca sing apik. sing apik Nah, nek kancane apik, iso melok apik ah. nek kancane elek ya iso ngelek Kok iso ngelek lho apa? apik iso apik elek Maksude iki kumpulan demi kumpulan. kumpulan demi Kaya kumpulan kowe ngene iku lho. Nah. Rae nek iso pas awar menyesuaikan Ora ketang kowe elek kumpulanmu wong apik wong dadine apik iso dadi apik Contone kumpul Pak Inggi, ya iso kaya petinggi kumpul Pak ya Carik, iso persis kaya Pak Carik kumpul Pak Bayan. iso kaya Bayan kumpul wong edan. wis persis wong edan lho ya kok tekan wong edan bareng lah apa ya sis ngumpul ya aja ngumpul wong lanang ngumpul karo wong wedok Lho,
Aja sik ah. Lho ngene iki lho pikiran sing ngeres-ngeres blok kok wong Lah nek pikiran Bar ngeres sunat, golek kepinteran, sekolah dhisik, sesuk yen wis duwe gawean lagi kumpul wedokan. Mangsute kumpul wong wedok kuwi terus ora kumpul-kumpul ngono ora. lah terus Maksudku kumpul iku aja kumpul wong lanang, mau ana wong nyanyi ning ngarep wong wedok-wedok sing iso ngandani. Aja kumpul wong ngoplosan. Wong ngoplos, wong ngombe ngono lho maksude. Dadi kumpul wong wedok kan kowe dikuandani terus. Kan blenger le ngandani wong wedok. Nek wong lanang dikumpuli ya udut Jis. Ayo Jis join ngono. Mulane ya Sis, wong kaya wis turu le ngono nyetel kaset ya delok dhewe. Wis mbah iki iku kandan-kandan kancene apa lah kowe iku? Oleh ngandani piye wong bocahe turu? dongakno wae. Ditungakno sing apik. Muga-muga dadi anak sing soleh. Anak sing soleh. Apa yang dicita-citakan bisa tercapai. Muga-muga apa sing mbok karepno. Amin. Muga-muga iso ndang kasembadan. Amin. Aja nganti ngelakno wong tuamu. Amin. Muga-muga ben seneng atine. Amin. Engko nek dikirim kasete ibumu ben seneng. Amin. Nyatane anakku iso mandiri. Amin. Tegese mandiri mandi sendiri. Amin. Dadi aja njaluk adus terus ya Le. Iki dongakno apa? Lha Donga sing apik. Padane kaya anu warai ndon. Iya, piye? Donga sing Cak apik. goblok kok malah kon donga. Kangge Dik Ajis mugi-mugi tansaya pinter. Suarane merdu. Tambah rezekine, Loh, dah. ado bilahine tercapai napa ingkang dados maksud lan tujuane. Amin Allahumma amin. Amin. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. Bismillah. Goiril mak gedubi lagi balak dolin. Urung lagi alhamdulillahirabbil alamin. Iku kurang banter kok numpakne motor Alfa, aku motor Jet Cola tuh wis langsung goiril mak gedubi. Bar langsung Al-Fatihah iku mau. Al-Fatihah. Lah gurine ben Abdul ditungakno sapu jagat. Nganggo donga sapu jagat. Nek wong Islam kudu ngerti. Nek bar Al-Fatihah langsung alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iya kana kudu ya maka debuk alahim balat doli. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lho ra bar. Lho ya urung neh no. Lah kowe mbok kaya amin kok. Heeh. Aja kaya amin. Amin. Aja kaya amin. Lho aku sing amin kok sing donga kok. Aku sendur kowe aja amin. Kowe gendon. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Robana antena RCTI Indosiar MMCTV Aduh Aduh Iki ndonga apa? Sapu jagat. Lah ya ndonga sapu jagat unine piye? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Robana antena RCTI Indosiar MMCTV. Wis gak usum antena. Wis gak usum antena. Usume parabola. Diganti. Yo ganti dongane. Dongane piye? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Robana parabola channel 1 channel 2. Aduh. Nene mikir Iso apa ora? Apa? Iso apa ora? Sembayang ora tahu kok. mulane kudu ngono iki lho donga Goyang. rapalan Goyang. Aduh. donga. Ayo kene. Donga. Dungakno. Bismillahirrahmanirrahim. Kok sak tak ndongakno iki lho aku kok iso geger iki lelah apa legol. Ndongakno iki lho. Iya, ndongakno. Mogol iku yo. Heeh, moga. Ada ana bis mang bis apa? Bis malam.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Menang tak tunggu keselamatan. Iya Mbah. Sapu jagat. Sapu Lah jagat iya sapu jagat tak butuh keselamatan. Iya, Pisan keselamatan cek lagi sapu jagat. Langsung sapu jagat. Lampu sapu jagat. Wong kowe Iya kate saponi nah jagate samu nambane mbok saponi. Lah iki nek ngrungokno Wong ora iso kok geger ae kowe iku. Lah iya nek marahi ta nek ya marahi deraiku piye? sapu jagat. Sapu jagat. Ora Kok keselamatan. selamatan yo gol. Iya. Sapu jagat sing aku gak iso. Nek Ono selamatan kan channel. wis enek yo. Mosok channel-channel ana ora entuk. Mang RCTI mbok seneni wong saiki sing Indosiar bareng malah Bismillah. Irrahman. Bismillahirrahmanirrahim. Allah goblok. Lho dosa kowe. Allah mbok goblok-goblokno. Maksudnya kowe sing goblok iku. Kadang ni Allah goblok dosa kowe mlebu ning rekono. Mlebu ning rekono. Rekono ndi? Iki lho gol sing juru lho. Neraka. Heeh, mlebu ning rekono. Rekono Majanam. Neraka jahanam. Iya. Kok Lah Allah napa? goblok. Maksudnya nek ana wong ngaji ku disawab Allah ngono lho. Goblok. Lho ya neh dosa mlebu ning rekono janaman. Entu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah goblok. Lho, sing ngeyel ya ngeyel. Kowe iki sing bodho. Lho, oleh maraya piye lah. Parahane aku. Aja kok Allah goblok ya aja. Allah. Tok. Ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tak. Kok nganggo tok? Oleh maraya piye mau? Allah. Piye ndon? Goblok. Maksudnya iki Allah tok iki ora kok terus nganggo tok iki ora. Allah. Olah. Sabar. Piye eling ra? Ngeling. Nah. Eling-eling. Iya, iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah Panas. wa fil akhirati hasanatan wa Panas. qina adzabannar. Panas. Kok panas-panas iki sapa iki? Panas. Rabbana atina fid dunya hasanah Panas. Sapa lah? wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Panas. Lho kok panas-panas sabene ning kene, Gol? Dar. Kendor. Lho sentar ning ndi? Dar. Kok panas-panas lah? Ya Allah! Kowe ku lha apa? Aku panasen. Lah nek panasen niku. Lah aku kan tuyul. Lah awakmu ning ndi? Iki remuk. Lah siram lah apa iku? Tak cepetno kene. Ya Allah Gusti ger. Wong kok senengane iku mang donga sapu Donga jagat. sapu jagat. Sapu jagat iki kurang luwih ya iku mang njaluk keselamatan ning donya dumugi akhirat. Ngono. Wis dongakno kabeh muga-muga pinaringan selamat. Selamat. Amin. Amin. Iki tak cekak semene ben iso Nggih. lakone tuntas. Lakone iso tuntas. Matur nuwun Pak Mastur. Nggih. Mau tak delok sing urung nyawer. Sing urung nyawer. Danyange Tondo Kertojo Pinarak ora. Danyang. Kang Magi Wijeh Pinarak ora. Nek Bali tak parani ning omah. Janjian karo aku lek-lekan nganti ketoprak tuntas rambut. Wong iki Gol.
Pak Magi. Aja Kang Magi sik goleki. Sapa? Dulurku lanang. Sapa? Nah. Yaiku Jamroni mang urung nyawer. Hah? Nonton terus kok aduan terus sik Le. Kene Ya, akeh. yai sapa, Gol? Jamroni. Oh, Jam. kancane jam dinding iku, Gol. Bentuk. Bentuk. Lah iya Mbah Jamroni, kancane jam dinding iku lah. Wis ora nek pakan aku angge-angge orang-orang nek mbok parani. Angge-angge orang-orang Ora melu gawe dikon momong. momong anake Pak Mogol. Bareng tak gendong bocahe ngompol. Angge-angge orang-orang Ora melu gawe melu momong. momong anake Pak Lurah. Bareng tak gendong kathoke bengkah. Pakanan apa iku naje. Iso roh bolongane kene. Heeh. Aduh Kang Jamroni takokno minta Jenenge Pak Jamroni. Nah, iku Maka. lentune. Di Yayine Sing pakai nganggo cemeng hitam-hitam. pakai, heeh. Hitam. Bajunya pakai hitam. Pak Jamroni pakai baju hitam. Wonge sing ndi? Mbah. Iki lho piyayine Pak Jamroni pakai kacamata hitam, celana hitam, baju hitam karo kepethuk jangan dijak. Maksudnya? Itu adalah anakan genderuwo. Pak Jamroni Heeh. kowe wis halal bihalal burung. Pak Jamroni halal bihalal. Heeh. Silaturahmi. Sek Kenapa? ambune yaine kok ono mie goreng sing gawe sapa iki? Sing ngene irunge iku lho. Lah wetengku kerucuk-kerucuk malah ono mie goreng. Lho, kene gak Gol? Kene peceren. Oh iki opo, Gol? Ayo kono datang. Ayo sunane Pak Jamroni apa? Iya. Harus. Sak Nyawer. lagu rong lagu. Ose Mm. urung metu sawerane. Mergo iki lakone. Ada SMS yang masuk minta Kenapa? minta lagunya Anoman Obong 19563 nomor Anoman obong. 9563. Ceritane wayang tanah Jawi. Pak Jamroni takon. Caritane wayang Pak. Jawi. Jam Roni nyuwun gendeng sing ndi lah iki? Ayo Ing lho, Kiai raja niki. ngalengka diraja. Nyuwun gendeng napa Pak Jam? Ndumak Ratu raket tok gendeng Put tok. ora ono arane. Hah? Gawe niki keker nyolong jalukane sinto. iki. Kurang ceton don tak kok itu. Aku rada Pamuritan cengen. apa, Pak? Heeh. Nyidam Sari. Nyidam sari. awet Nek mau. panjenenganipun Pak Inggi Pak ngersakake Bengawan Sore. Bengawan sore. Nyidam Sari, Gol. Yang Nyidam Sari Heeh. Nyidam sari. Kalem-kalem, Gol. tak kasih satu aja dengan segala hormat Pak Inggi. Anjih. Sesuk pepanggihan sanes betal tak aturi Nggih. dan lakone saged tuntas. Tuntas. Nggih. Yang Nyidam Sari Nyidam Sari. nanti kalajengake Heeh. Heeh. Sebelum Bengawan Sore sora. Bengawan jajal kok. Bisa. Oke. Heeh. Yuk, monggo. Mas SP yuk. Nyidam Sari Kurin. Heeh. Heeh. Sekali ben kita memberikan satu neng terspesial untuk pepunden Nggih. bisa mendapatkan dua. Oke. Nyidam Sari. Dadekno loro. Bengawan Loro Sore. dadekno siji. Heeh. Yuk. Loro jadikan satu. Iso Gol. Two in one. Apa iku? Sampo ya kok. Apa? Sampo. Omongan kok pengalaman. Aku nere-nere cah cilik. Aku mang bersamponan two in one. Apa iku? Sok mudeg ya sapa? Two in one iku asale mantune Yuin karo Iwan ngono. Malah two in one samponan. Iya, heeh. Bar gosok gigi mulane untuku kuning. Ya. Monggo, dulur-dulur. Heeh. Nyidam Sari dibacotno ning gone Bengawan Sore. Bengawan Sore. Oh sih. Ayo. Iya, Kita oke. coba. Langsung mawon. Yuk. Wis setengah papat. Langsung. Jono. Jono. Buka, Pak. Heeh. Bu, tolong Bu. Mas Jono. Pedangnya Mas.
wangi jam sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal ngliwati sinek sendintang eluku semono janji prasetya ning ati tansah kumandhel netra rinoso agar rasa arasaning triya mitero sak jagat raya agar lingono ukir lan samudra norailan memanis. Terima kasih matur suwun. Matur nuwun Pak Jabroni. Ati selawase nalikane roe dalu atiku lan amen sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku Idam Sari Bengawan Sore ala USP Sutro Pagoda spesial ke Bapak Lurah. Ning pinggiring Bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semono wis tungkap telung ketiga ning pinggiring Bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa among bisa ngreka lan joko Gusti kang paringi lan besi akita sak adarma nglampahi ning pinggiring Bengawan wayah sore mung adan sakalian kawan-kawan esemu cahayu agawe kangen ing atiku sekaligus langsung dikei 3 lagu. Lagune apa? Nyidam Sari Bengawan Sore sing gurinan lesung jumenggelung. Aneh-aneh. Anjay matur sembah nuwun pangapunten wonten kekiranganipun khususipun dumateng panjenenganipun Pak Mastur dalah para lenggah kakung Sumana Putri ingkang tasih setya tuhu sinarengan kalian Wahyu Manggala dalu punika. Sampun napa meleh? Ya sampun. Kula kinten Pokoke sampun. wis pokoke urung lah mending wis. Pokoke niki dengan segala hormat ora ketang masih ada keinginan dengan segala hormat sanes pedal pinanggihan malih mangke tak aturi. Spesial kagem Sampun napa meleh? Ya sampun, nggih sampun. Pokoke ditawani ndek-ndeke ngono lho Gal. Oh mosok ora. Sampun napa meleh? Nggih nggih pun sampun. Mboten napa-napa. Wekdal ingkang mboten saged nggih wekdalipun sampun sore, kok sampun sore.
Sampun tengah dalu. Iki carane ketoprak terus dibari jam 5-an ngene do gelem apa ora ya? Ibu-ibu takonono. Bu, ketoprak dirampungi jam gangsal do purun nenggon Ibu. Purun. Jam 7 hari. Jam 7. Malah njaluk 2 jam kas purun nunggoni. Dosa kowe, Bu. Nek dosa. Lah ora subuh. Heeh. Ya wis, Nggih. ngene. Heeh. Pangapura sithik mboko sithik mung ana kesalahan, Ya, pancen ya, ya. awak dhewe menungso lumrah sing tak jaluk. Heeh. Aku ewang-ewang ngono merga dina iki bojoku lagi nandang nyidam. Nyidam pentol. Nyidam rontulem kono. Apa? Duwe penjalukan kepengin mangan madu tawon gong sak kalane. Heeh. Mula kuwi. Heeh. Piye, Dek? Heeh. Heeh. Gini ya. Urung entuk. Wis entuk nggone, wis ngerti nggone ning karen jipuk ceritane. Kok dadi ngene yo? Aku ning omah dhewean. Ning omah dhewe nyusul rene. Iya, Kang. Waduh, iki repot iki, Aku Dok. sarene Kang aku ra betah ning omah dhewean. Wedi kowe ning Lah omah magel dhewe. nanti. Lho magel sapa? Magel bojom. Lah sing bojoku sapa? Magel. Iki bojoku kok. Iki gendane. Iki piye to, Kang? Lho aku dadi darani bojone mogol lho, Kang. Bojoku bermane iki bojone bermono. Ngono. Ya wis, enteni kene ae. Aku tak jipuk madu tawon gong wis tak dekekne ngono mau. Lah gage yo, Tak Kang. jipuke. Ana apa to, Dok? Iki Dik, Madu tawon. madu tawon gung sak kalane. Lho mau sampean ngadi wae rono. Aku Heeh. Iki madu Piye, Dok? tawon gong. bojoku nyidam madu tawon gung sak sak talane. Piye? Ya ora apa-apa. Bojoku nyidam meneh. Wis apik sesasi telu ya malah matok. Kali dhisik, Kang. Setahun kok Kang telu. ini iki aku seneng, Kang. Saiki anu Kang apa sing dadi penjalukku wis keturutan ya. Ya. Ini tukang parkir ndi kok ya ini gedandapan. Dek bermani. Apa, Kang? Iki lho nggonku. Lho, lah ndi to, Kang? Sik. Iku apa iku? Lho, Iya. lho, Lho. lho. Lo. Lah apa? Kowe kok bingung lah apa kok kowe wong bingung ku? Aku iki bojomu. Iki madu tawon Bermani, Apa? kowe bingung. Bingung. Iki siapa? Iki. Bermogol kok bergendon. Lah aku bersendor. Lho, sik. Ora yo, Dok. Lho. Lah siapa? Iki kok bojoku kok dadi loro iki piye? Alah bentol bojomu ya kita. Lho, sing kandha sapa? Iki bojoku. Bermani iki bojone Bermono. Entuk moni. Kenapa? Ojo dadi wong Kagak. Wis gak kerasan piye? Lah nek ngono iku. Iku bojone mogol mbok akoni tak juwoto dasar. Lah kowe ning ngakoni bojone mogol aku jacong, Cong. Alah, ceritane bengi iki lakon iki Bermono karo Bermani. Iki nang wis lakone. Pas sama apa? Iki kowe dadi Bermono. Bermono. Lho, Bermono kembar. Lho, Aku iki iki piye bojomu. iki? Bingung. Aku bingung iki piye? Kowe ya bingung. Iki kacau iki. Wes ngene wae. Timbang bingung-bingung, jalukno pengadilan ning Bojonegoro ana. Endi? Bojonegoro. Bojonegoro. Ning Bojonegoro. Ngono. Kowe timbangane mumet kakean anu malah ngentekno pil engko. Budal ning Bojonegoro. Bojonegoro. Saiki uga Jalukno pengadilan. diteni bakal kewirangan kowe. Mangkat. Mangkat kowe. Aku sih. Lho. Wah, kacau iki. Iki ngene nganti tekan Bojonegoro ora iso ngonahi. Mohon maaf para penonton. Ini yang namanya dalangnya bingung, wayangnya juga bingung. Yang penting bisa ketawa. Masih tetap di Opera Wahyu Manggolo. Selamat menikmati.
tentrem boten wonten menapa. Syukur alhamdulillah menawi kados. Lho kok enten tamu dapiak. Urung. Monggo. Ana apa lagi? Sisi jine ndi, Kak? Saiki melok ngene kok. Jare melok. Saiki melok ngene kok. Cangkemmu saiki sapa tuwek? Saiki. Iku aja sembrono. Iki warangka dalam pepatih ana ing bocah. Kok bocah iki Glimbung rumah kula penyakitan lajeng kula sotekke niku. Turu sasore utah kok, Ndara. arep ora mbok mane wektu ngono. Lah, ngoten turu kok sumun utah kok. Sik cukup. Ana apa, ha? Nggih. Nuwun sewu, Ndara. Iya. Kula niki bingung, Ndara. Bingung ya dodok ta. Nggih, kula tak dodok. Nah, napa? Rene lho, Kak. Ora Lho tegese bingung dodok iki nek bingung ati, ra ngerti lor kidul iki dodok. Nggih, niki pun Nek sing dodok, bingung Ndara. atimu, bingung iki ana perkarane. Nggih, Ndara. Bingung iku ana perkarane. Rapi-rapi nika lho, Ndara. Bingung perkara apa kondo? Apa bingung perkara nomor ora tau entuk ya? Nek perkara nomor ora dipikir, nek perkara duit iki anjen mikir. Sik cukup. Nek gelem ngomong ketok. Sampean sapa jenenge, Mbak? Kula. Kula, Ndara. Gimana, Ndara? Banjur munggah pendopo Bojonegoro. Kula badhe nyuwun pengadilan, Ndara. Bab apa sing kok jaluke pengadilan? Niki bojone kula niki lho, Ndara. Bojomu kena apa? Bojone kula niku loro, Ndara. Loro, warasmu kok. Loro, Ndara. Ngalih-ngalih. Ale. Apa biyenmu lho ya loro? Mboten, Ndara. Panjang piro? Wone setunggal, Terus? terus diwor terus angkrem terus netes. Sik, mbok permani. Nggih. Dadi bojomu maune siji. Nggih. Saiki dadi loro. Nggih, Lah Ndara. malah kebeneran kowe to. Beneran pripun tukaran terus, Ndara? Ngono, karepmu njaluk diadili. Nggih. Wah, Kang Patih, dawuh sampean adili kan. Lho, ya ben rada cocok aja. Kuwi kowe nek kowe. Ratu karo Patiya setel kok. Turu gimbang, germangan tangi waya mangan. Meneng ya Kang Patih. Dawuh nggih. Bermono. Pripun? Dalam Aku iki ndang bermono. aku lagi bermono. Aku ya bermono. Oh iya jare. Mulane kok aja turu-turu wae. Ngono dalang lho, Bermono sing asli. Dawuh. Sing asli ki aku. Sing asli aku. Muatene. Bermono sing palsu. Yang palsu sing ndi? Sing Bermono sing palsu. padha palsu. Padha palsune pripun mboten purun dong ngakone palsu. Lah nggih Mas, Dik, palsu. Padha asline ngakune. Ngoten nggih. Kula niki bingung kanjenge mboten saged ngadili. Mboten saged ngadili. Mbok Permani reneng kabeh ora padha bisa ngadili, Bupati Bojonegoro bakal nganakke sayembara. Sapa wae ora mawas sing bisa ngadili golek Bermono sing asli bakal tak ganjar apa panjenengan. Kula ndoro. Ya mene kok ana setan teko ya setan endi? Rama niku sinten Rama? Putra. Putrane radio. Kamu puteran radio. Iki anake sampean. Anakku. Pucukan masjid dan ayune ngene. Modelmu kono. Meneng. Rama Wong tol mbiyang Demang. pantes kok. Bareng panjenenganku anake sayembara Iya, kok ora omong mbiyang. Kula badhe nglebeti sayembara. ngono. Ngerti sayembarane Bupati Bojonegoro? Dereng. Sayembarane iki ana kahanan aneh nanging nyata. Tahanan apa? Bermono iki ana loro, pilihan sing asli sing ndi? Ngaten. Kula ndelok riyen. Lho wong iki nang kene. Dok, Dok. Iya iki emang sing ambek aku. Aku bingung ra iso milih. Sarane. Ya? Iya. Ya. Kula nyuwun kendi. Jaluk kendi? Nggih. Kakang Patih. Dawuh. Putusan prajurit Mas menika. utama. Napa?
utusan prajurit. Ah kedangan. Iki pokoke gergane iki kasete kobong. Ora tok bayaran. Arep muni kedangan kok ganggu kok. Ora rampung. Ya. Nek balak dok ora rampung. Padha dirungokno, wong loro kembar saja. Sopo sing bisa mlebu jroning kendhile Brahmana Asem? Pripun? Sopo sing bisa mlebu jroning kendi ya Brahmana Asem? Malah muta-muta piye sing. Niki anu bakal obat patuk nang rada promosi. Ayo lebonono kendi. Landut aja ngaku. Aja ngaku gawal ento dadi Brahmana. Rasa kita-kite. Nek ana lakon kaya ngene kowe njur arep kepiye? Iku Kanjeng. Aku nang kene kok. Aku nang kene. Wis. Kowe iso mlebu kendi. Aja sentae terus ya, Cak. Umur sentae terus yo kalah no aku. Dan mlebu kendi kok. Arep mlebone kendi iki. Dik, Bermani. Iya, Kang. Lilanono ya, Dik ya. Iya, Kang. Aku tak mlebu kendi. Jenggu yang guyu ah. Kaene adan urung jam setengah papan. Auzubillahi minasyaitonir Allahu Akbar. Alah, Den. Gak iso mlebu. Iso mlebu wong bolongane cium iki nak coblok ora ono gendine. Boten saged. Ya. Iki cetha nek sing Palsu kok palsu. Teges Brahmana sing palsu nika. Mulane Saudara, sedaya niku ora usah diomong-omong. Wis Kanjeng. Kula tak Mulai. Ya, ndamle gawe adene ya, Le. Cangkemmu. piye? Kudune ya padha ae. Nek sing iki ora iso mlebu ning kendi. Sapa sing iso mlebokno kendi kuwi sing asli. Ngono. Yo ngono. Ayo. Piye? Yo, Sapa sing iso mlebokno kendi kuwi sing asli. ngono. Iya. Kakang Bupati. Kanjeng Bupati. Kanjeng Bupati. Piye? Ya ngene Kakang Patih. Dorapate. Jarang. Omongane gedhog kula tuhani. Ya. Iya. Ngendikane sapa sing iso mlebokno kendi? Iku Sing asli. Cocok. Kepareng kula nyuwun idi pangestu. Kepareng kula badhe nuhoni menapa ana gedhog. Dan tindake. Sayang, Heeh, Kang. doakan Aku ati ngentot. Patih kok Patah ngentotan. doakan aku akan masukkan manglebokkan kendi. Yang lebokkan kendi ayo. Ya. Mulai apa? Kendi. Sinuwun. Kula sing asli. Asli. Kendine wis ilang. Iki apa cahe? Cahe bikin cahe. Omonganmu piye, Duk? Sapa sing iso nglebokno kendi kuwi sing asli? Waspadakno. Ayo, Waspadalah. Iya. Kot. Lho, berarti sing asli iki. Iya, sing asli asli. ya. Saiki kendine. Lho, kendine ndi? Lho. Masa ceblok? Ya ilah. Ilu. Bento. Woi, kendine doi. Wong pasar glonggong kok tae. Gak pasar batur saiki pasaran. Wah, kacau renek-renek wonge. Nanti wong. Lha iki apa? Mangsut niku piye? Lah lehmu ngomong piye? Sapa sing iso mlebokno kendi kuwi sing asli. Kendi wis tak gawa tak lebokno. Lho. Maksute sapa sing iso mlebokno kendi? Lah iya. Lah wis ngono dulu. Sapa sing bisa mlebu kendi? Iya lho, Pak. Sapa sing iso mlebokno kendi? Lah ya mbok geret rono ya. Kaya iki mang lho. Apa? Sapa sing iso mlebu jero kendi? Aku sanggup. Ayo, tindake. Ya.
Maksudmu piye to ngono? Boten enten menungsa saged mlebet endi boten enten. Kok ngono lanjut? Wong salus. Wong salus. Kula banti nggih. Balik. Lanter. Musah Joko Gedhog wedi gendruwone. Kae mau jutane apa? Gendruwo. Dadi bojone kula sing asli niku. Kae sing asli. Kang, kakang bermono. Oh ya gara-gara mecaken dia dadi duda. Kang, Apa? bojoku. Aku palsu kok. Ora, Kang. Aku wis palsu. Kene tok lho, engko nek mulih aja tak juwotosi wis lanjut. Aku ora roh kok, Kang. Kowe wis ngakoni nang bojomu? Tenan? Ayo, Kang, ya. Wis ndang jak bali. Iki dipun tepaken ganjarane. Saya mboro wis rampung yen kowe wis prei dadi tenang tak balekake palungguanmu demang meneh ana ing Bojonegoro. Matur nuwun. Ana apa no? Wah niki wau. Kula sing ngonten sing marahi kok. Sing marai sapa? Niku mliwis. Oh, beli. Matur nuwun. Pak aku saiki wis dadi demang neh. Mundak pangkate. Iya, mundak bayarane. Sip. Romo. Ana apa no? Kula kok gumun sanget to, Romo. Umur kepiye? Boten gumun perkawis bab bermono kembar niku mboten. Ya dur gumune. Gumun niku lho, Romo. Bliwes kok saged tata jalma to, Romo. Aneh ya no. Manuke kok bisa ngomong. Sama wong niki sing dadi yata kok. Ngaten nggih, Romo. Arepmu piye no? Menawi kepareng, bliwes menika badhe kula suwun, kula dadi saged tangenanipun kula, Romo. Ngono. Sing duwe mliwis sapa? Kula Nah, kowe krungu dhewe. Nggih. Mliwismu dikarepke putraku. gantung milis niki purun apa mboten? Ngelong. Sapa kula, Kak Romo? Ejak nang taman no. Kakang Waninggita lan kowe Demang Lungsur saiki kahanan sing aneh wis bisa kabuka. Teges negara ing Bojonegoro ayom lan tentrem. Tentreme Bojonegoro lumeber menyang bapak sing kagungan kersa duwe gawe nyunatke putrane ngluwari ujara yo disuwunke karo Gusti Kamu Agung diparingana slamet seger waras oke rejekine rahayu.